baru nurul akal, tapi dampaknya sudah luar biasa. Belum lagi nanti sing kedua dan ketiga. Belum lagi sing kedua dan ketiga. Hatta layaroka haitsu nahaka wala yuftiduka haitsu amaroka, lan ora kelangan sapa Allah ing sira haitsu amaroka sekirane perintah sapa Allah ka ing sira. Tegese ngeten. Kelangan itu. Jam sakmene iki Allah perintah kita Jumatan. Nggih. Tapi kok nambone tempat Jumatan bocah kok kelangan awakmu. Kelangan awakmu tegese awakmu enggak ada di situ. Nanti kok gak ngene. Berarti Gusti Allah kelangan, Allah kehilangan dirimu di tempat yang Allah perintahkan. Iku isin. Dia nek Mbah Mun, Mbah Yai Mun adenan bungan itu. Nek sering ngendikan itu diwujudno bentuk pertanyaan itu. Jadi siapa saya? Bagaimana saya, di mana saya? Siapa saya? Aku ki sapa sing santri? Aku ki sapa sing ustaz? Aku ki sapa sing kiai? Aku ki sapa? Lah itu terus bagaimana? Kayak Pak Ana. Lene aku ki santri, ya apa sing perilakuku? Layak kok enggak sebagai seorang yang mengaku seorang santri, mengaku seorang pendidik? Di mana saya? Saya berada di mana? Niki mangke dadi tolok ukur untuk noto rasa isin. Jadi, ini aku santri. Bagaimana saya? Lho kok aku perilakuku ngene, iku gak bener. Lho nek aku santri, kok saya berada di sini, iku gak bener. Iku makna dari hatta layaraka. Bahkan iki ukuran garis dasar tentang ihsan. Ngaten. Lek kula jenengan memahami urut-urutan hadis yang dikenal hadis Jibril itu, sing malaikat Jibril tanya kepada Rasulullah tentang iman, tentang Islam, terus yang ketiga tentang ihsan, itu kan standarnya kan anta butawaha ka anaka taro fa in lam yakun tarahu fa in lam takun tarahu fa inahu yaraka. Nah, itu sami kalau yang jabarakan tentang ini. Jadi terus bunyi kalimat ini wau la hatta la yaraka haitsu nahaka wa la yufituka haitsu amaroka. Isin nang Gusti Allah sehingga aja nganti Allah tidak melihat jangan hatta la yaraka, jangan sampai Allah tidak melihat kamu, hatta la yaraka sehingga Allah tidak melihat kamu mencegah kamu. Jangan sampai Allah kehilangan kamu di tempat di mana Allah perintah. Itu efek dari pertama nurul awal yaitu nurul akli. Yang kedua, waladhi utai wong yang kasih kang dadi kebuka waladhi bin bitani kawan nur alfani kang kaping pindho yaitu nurul ilmi yang disebut dengan ainul yakin. Wong sing wis atine kebuka mapan ana ing tingkat ainul yakin. Nggih, boten ilmu yakin tapi ainul yakin. Iku adamiyat ulil. Ora anane sekabehane barang sing maujud. Fi wujudil haqi ing dalem bandingane wujudi Allah kang maha hak. Jadi yang dilihat adalah hakikat wujudnya Allah. Setiap barang sing maujud niku dipandang semua ada miyatu kulli maujudin.
kabeh niki dianggap Adam. Lah wong ana ini kudu diarep iya mergo ana iku ana sing nganakno. Dia bukan ada sebenarnya. Dia semua ini bukan kok ada. Itu sekedar diadakan. Ngerti? Sekedar diadakan. Sehingga yang siapa yang mengadakan? Lah itu langgar yang maha ada. Jadi sing ada, sing wujud ya namung Gusti Allah. Saliyane Allah hakikate ada. Mergo keberadaan itu karena diadakan oleh yang maha ada. Iku ainul yakin. Sing tahapan yang kedua. Pada situ mongko ningali sapa ya si Salib utawa ya abad al-akwana ing pira-pira kaum, pira-pira makhluk niki ditingali adaman ing Adam. Ora ono. Karena ora ono ya enggak jadi pertimbangan. Nah, ini masalahnya. Karena kita ini masih menganggap eksistensi makhluk, maka seringkali yang kita jadikan pertimbangan adalah makhluk, bukan Allah. Gak pantas itu jari tombol, gak pantas jari. Sing dari pertimbangan itu selalu itu saja. Karena apa? Karena kita anggap semua itu ada. Nah, ketika sampai pada tataran kita anggap semua tidak ada, maka yang menjadi pertimbangan hanya Allah. Itu kemudian muncul layakofu lau maka lain. Ora kuatir gak wedi dipaidu sapa sing maidu. Mergo sing diudeni namung pemaidune Gusti Allah. Ngaten. Nggih sejatosipun mboten pada tingkatan memahami nggih mboten sulit-sulit amat. Tapi bareng nerapno ning ati niku nggih sak repotan. Nggih. Butuh mujahadah, butuh kesungguhan. Butuh kesungguhan. Tapi bukan persoalan yang tidak mungkin. Niki ajaran-ajaran yang tetap saja pada tingkatan wajar sebagai seorang hamba Allah. Jadi anggap banjur tasawuf iki ning langit. Nah kita urip ning bumi disuguhi ilmu langit ya lah. Boten tidak seperti itu juga. Ya tergantung kesiapan kita. Boten. Tergantung kesiapan kita. Sebab tasawuf niki bukan untuk menghakimi orang lain, tapi untuk noto kita diri-diri, noto hati ini. Justru penyelesaian problem akhir dalam tata kelola hati ini itu tasawuf juga nih. Tasawuf itu tata kelola hati, tapi tata kelola lahiriah ya jadi tasawuf, jadi syariat, kalau jadi tok. Jadi misalnya hukum pertanian aja digone tasawuf, ya tetap digone ukuran standar syariat. Jadi kalau bibit sakmene, pupuk sakmene, wayahe mupuk itu wayahe ukuran air sekian itu diukuran aja diukur tasawuf darani wis kabeh kaono. Sing ana Gusti Allah. Kan ya. Nah, ini dalam konteks itu maka yang berlaku adalah hadis Rasulullah antum a'malu bi umuri dunyakum. Maka Nabi kan nanti mampir kene kebun kurma, sing pemilik kurma itu sedang ngawinno kurma, jadi manggahe kurma lanang niku sarine ditumpang ditekek nembane tumpang sarine kurma wedok niku jenenge ngawinno. Ana sing tanduran niku.
Ana korma lanang sing dicipik sarine tok, buat nganti buat korma lanang itu. Jadi kan buat. Ya, takoni kan Nabi, lha apa iku nggih niki kula wayahe ngawinaken. Kan Nabi buat komentar napa-napa. Sahabat iku mikire ngeten. Aja-aja kan Nabi takon mau sing tak lakoni iku kok gak bener ya. Ngurangi nilai tawakal. Akhirnya gak diterusno. Barang kegiatan gak diterusno, musim panen gagal. Ora panen. Nah pas wayahe gagal panen, kan Nabi mampir maneh, takon lah kok gak panen. Mboten kula kawinaken. Lah kok gak sampean kawinno? Gini kok jenengan tangklet iku bae. Takone niku isine negur ngoten. Dadi tiba mboten panen. Lah itu kan Nabi dawuh antum akmal, aklamu bi umuri dunya. Oh ya aja ngono, urusan kurma ya apa jare aturan kebiasaan sing berlaku ana ing pertanian. Mriki rene mboten enten kurma ya. Nandur bako, nandur tomat, nandur apa ya. Ilmu sing iki mau aja dicakno ning kono. Mergo pancen gak sasarane. Faya syatul akwanu adaman falayak bau biya mau gak peduli sapa salih biya kelan akuan. Gak peduli perkara sing dadi sandane Gusti Allah. Nah dipahitu wong sak jagat ya gak kecil hati. Mergo sing paling diwedene dipahitu Gusti Allah. Dilem wong sak jagat ya gak tambah sesepuluhe. Tapi nek keberadaan makhluk niki selalu itulah yang diperhitungkan, maka urip itu kedikte oleh makhluk. Ngaten. Kok dikomentari, dianu wis bingung atine. Dilem masyaallah. Ya iya kok. Iku sejatine tersiksa uripe mergo uripe selalu kedikte. Jadi dampak akhirnya sangat positif. Hati dikelola dengan pendekatan tasawuf itu. Walayal tapi itu lan ora noleh sapa sale ilahe maring akuan gak peduli. Kenapa? It wujuduha ariyatun. Karena utahe wujude akuan iku ariyatun sipatis silian atau sepi. Arin itu bisa dipanani sepi. Silian itu tegese ya gak salawase lah. Engko nek kehidupan iku dijipik maneh karo sing duwe, makhluk niki ya ilang hidupe kan begitu. Sedangkan wal wujudul hakiki utai wujud keberadaan sing hakiki kulahu namung milik Allah Subhanahu wa taala. Yang namanya ada itu hanya Allah. Yang lain itu ada itu pinjaman saja. Silian sama Gusti Allah. Tak silihi sing jenenge wujud. Maka wujudlah orang itu. Ketika sudah diambil oleh yang memberi pinjaman, ya sudah wujud itu hilang lagi. Perkara hilang ini sebabnya macam-macam, ya sing kena corona, sing kena macam-macam. Itu intinya kan itu jatah uripe entek kan ngono itu. Ngaten, jatah uripe entek. Nah, coba nek kita angan-angan. Nalika kita ngadepi pandemi ini yang hampir 2 tahun ini, secara akidah selesai sudah, akidah selesai, tapi problemnya kan nggak dari sisi akidah, sisi akhlak. Akhlaknya kawula Gusti Allah itu sing sering ijek dari problem. Nek akidah ini serambut pun mboten enten sing mboten yakin, mboten sing ingkang. Nek kabeh pondok koda itu sangka Gusti Allah selesai beres. Jadi sing jenenge antuk mina billahi wa malaikatihi terus wabil qadari khairihi wa syarrihi itu selesai. Wa kullu amrin bil qada'i wa qadar wa kullu maqdurin ma'an selesai pun. Tapi ternyata bareng sikap batin ning ati niku lho, ternyata Gusti Allah kok gawe ngene.
Akhirnya Gusti Allah itu baru sekedar COVID ini sudah diposisikan sebagai tertuduh, tersangka. Ya, ini apa? Mereka apa? Mereka kondok dari Gusti Allah gak sesuai kalau selerae. Yang diinginkan kan kondok itu ya waras terus bunga terus apa tuh? Nah, dia lupa bahwa meskipun kondok itu beragam, itu sunatullah, keberagaman itu berdampak pada suka atau tidak suka manusia nyipati, tapi yang lupa adalah kesadaran hati bahwa keberagaman kondok itu semua bermuara dari pilihan Allah yang terbaik buat kita. Itu sih lepas saking kesadaran. Keberagaman kondok dari Gusti Allah yang berdampak pada senang atau tidak senang menyikapi ini sebenarnya berangkat dari pilihan Allah terbaik. Untuk siapa? Bukan untuk Allah. Pilihan Allah terbaik untuk kita. Kirangan itu makhluk lain pun dibahas atau dereng, tapi demikian kan. Demikian kan. Liyufafid ala al-bala ilmuka bi annahu subhanahu wa ta'ala wal mubli, supaya bala ujian saka Allah itu gak rasa berat tapi enteng. Iku kudu mbok ngilmoni lek iku kabeh tatanane Gusti Allah. Nggih kula ngertos pun iku tatanane Gusti Allah, tapi rasane kok ngeten. Nah, iki diterusno. Gusti Allah sing nyiapno keragaman takdir niku sejatine Gusti Allah memberikan pilihan terbaik. Pilihan terbaik. Ojo kok banjur dianggap Gusti Allah gak sayang. Ngaten iki. Mereka napa? Mereka sedahsyat apapun coba niku mboten bakal nggeser posisinya Allah sebagai zat sing Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Karim Al-Jawad. Sing basa ngono-ngono cek pancet. Banyak sekali saja Allah memperlihatkan al-qaharnya, bantu sing Rahman Rahim ini berguguran itu ya agak fair lah, agak fair. Coba lah, misalnya ngeten, wonten wong sing lomo pol pokoknya sekian tahun puluhan tahun itu lomo nang sampean itu njaluk apa dipenuhi seret. Lumung satu saat sampean butuh kono gak mari pisan tok di ngono balik menghapus kalau mana mau lah ya gak fair ini. Itu baru muasyarah antara sesama manusia. Saiki antara kawula lan Gusti Allah. Itu polahe tata kelola hati yang tidak tepat, maka kemudian Allah diposisikan sebagai pihak sing tertuduh. Menurut kadang saya bantah ini, batas pun kita wong bengi bapak esok bojone sing mati iki. Engko awan anake. Coba mboten pun sekandus pundi. Oleh memaksa ingin memperoleh pengakuan kebenaran. Oke ya. Sampai ngitung-ngitung saat RT kula niku dalam waktu Juli sampai sak menten itu 30 menit 40 sekian sampai dihitung kepengen memperoleh pembenaran bahwa mencekam panik galau itu benar. Gusti Allah sudah tidak memperlihatkan sifat Rahman Rahimnya. Tujuan ini ingin memperoleh penguatan sampai ngono. Ikulah bukan pola yang akal. Ikulah
totonan ati mawon, nek akal selesai. Ya padahal zat ini nggih boten ngoten. Lek di delok tenggene Al-An'am 665 niku dipundawaken kul wal qadiru ala ayat ata alaikum ada pemimrotikum al min tahti arjulikum. Malah lebih dasar kandhani wong-wong iku dari Gusti Allah ngendikane to mangkatan umatmu. Nek Allah itu kuwasa lamun ngirimno siksa saka dhuwurmu, siksa saka ngisor iku iso. Siksa sama dhuwur apa? Tenggene langit niku. Mboten kok siksa sama dhuwur tiba dulu mati ora. Tapi teng alam angkasa kono iku kan ono benda-benda langit yang jutaan banyaknya. Gitu. Sing gedene melebihi besarnya bulatan bumi niki. Niku jutaan. Andaikan satu saja sing terlepas sama peredarane, gak dikontrol Gusti Allah misalnya, terlepas pernibani bumi niki selesai. Tapi toh itu tidak terjadi toh. Gusti Allah begitu indah tatanan makhluk bahwa kaulane ning gone urip kok bumi ku iso sungkem ibadah, maka benda-benda langit itu dikendalikan sedemikian rupa. Iku gak disadari. Ngeten. Ati ini gak merenung ke sana, mau sekedar merenung ati lho. Iku sing kon ndukur, sing minta diajuliku sing kok ngisor. Bumi sing kita injak niku ngisore jero kono ana macam-macam. Ana gasnya, ada logamnya, ada yang berpotensi gesekan satu dengan yang lain, yang kemudian terjadi benturan, terjadi gempa, terjadi macam-macam, dan itu pun tidak. Itu diteruskan sampai akhir nih, ayat itu. Awyal pisakum syia'an, wayudiku ba'dokum bak sapa'at, ba'dohum bak sapa'at. Itu diteruskan. Jadi ini kapan ngoten, nggih tetep pandangan batin Gusti Allah itu tetap saja husnudzon nang Gusti Allah. Mboten suudzon nang Gusti Allah. Intinya teriku, makanya aja nganti dadak akidah wis beres tapi dirusak oleh tata yang terarah sampai Gusti Allah dinyomong dinanya elek, enggak mau ngantos. Wasang waktu dari kau kaya buaya mengkono sani niki alayako yang kau tetep finandori kaya dalam pandangan siro opo barang. Tastan itu kan bersandar siro ilai marima wala malan orang barang tastan isu kan dadi ayam siro bi kelawan ma. Ngaten sandaran itu selain kepada Allah tidak ada. Sandaran sungkan busung melindini hati tumuju marang keselamatan urip niku gak ana kejaba marang Gusti Allah. Nek wis kaya ngono hayatimu mongko dadi sempurna laka kedisra fa tawakal wa tafik lan pasrah walido lan ridho wal istislam lan menyerah. Ning kene ana tawakal, ning kene ana tafwid. Maknane mirip niku. Tawakal ya pasrah, tafwid ya pasrah. Apa perbedaannya? Ngeten, nek tawakal niku lebih dari dimensi lahiriah. Kuantitas. Tapi nek tafwid niku lebih dimensi kualitas. Contoh ngeten. Lek ana wong ngelola pertanian, lahan sekian hektar, bibit sekian kilo, pupuk sekian kuintal, tata kelolanya seperti ini, kemudian hasilnya diserahkan kepada Allah. Itu namanya tawakal. Ini tawakal ini. Oke, kok ini tawakal itu. Duwe lahan,
gak digarap, gak ditanduri, gak apa-apa, terus hasilnya diserahkan Gusti Allah. Oh, itu gak tawakal, lamun. Itu lamun. Wong lamun iku nek luwih nemen maneh stres, luwih nemen maneh. Niku bertawakal. Tawakal itu tetap ana upaya-upaya lahiriah, tapi hasilnya diserahkan Gusti Allah. Tapi hasil ini bersifat kuantitatif. Kuantitatif itu artinya oleh sak kintal atau telung kintal lagi seperti. Tapi nek sing jenenge tahfidz iku penyerahannya lebih bersifat kualitas. Ketika saya kelola seperti ini hasilnya sekian, apakah hasil yang sekian ini mesti membawa kebaikan atau tidak? Niku tahfidz. Bagian tahfidz itu. Nek hasil oleh sakmene iku tawakal. Tapi hasil sekian ini atau tidak berhasil sama sekali, yang orang mengatakan gagal itu, kegagalan ini apakah membawa kebaikan atau membawa kejelekan, itu kita juga tidak tahu. Nah, karena tidak tahu diserahkan kepada Allah, itu namanya tahfidz. Jadi ini kapan tawakal tahfidz itu wis sempurna, tidak melihat sudah yang tadi urusan-urusan yang berdimensi lahiriah itu pun boten mempengaruhi kalau memang sudah sempurna tawakal dan tahfidz. Wa ufawwidu amri ila Allah, itu sing tahfidz. Tapi ini tawakale kata wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun dan lain sebagainya. Iku sing kedua, baca yang ketiga. Hakul yakin. Waladhi utawi wong al yang kosimu kang dadi kebuka apa ladi bisalis kelawan kang kaping telu dadi nur asalis cahaya yang ketiga iku andatul muqaddasah, yaitu zat kang den sucikaken. Wa samratu dalika utai buahe mengkono-mengkono saris iku al-wanaul kahil, sudah menganggap dirinya tidak ada. Tidak ada tapi disembunyikan. Tapi ini sudah dianggap tidak ada, itu fana. Jadi fana. Alladzika wa kang fana iku bilijul baqa, yaitu pelatarane sifat baqa. Fayakna mongko dadi fana sapa salib an fanaihi sangka fanai salib wa adamihi lan ora anane salib istihlakan halih dadi rusak fi wujudi sayyidi ing dalem wujude Gustine salib yakni Allah. Wa naika lan nyukupi ing sira bima kalawan barang yang sulukan hasil apa malah kedue salib kina indin nalikane iki pana nyatane apa mamang minal mawaibi nyatane pira-pira peparing wal asrori ilahiyah lan pira-pira rahasia kang bangsa kepengiranan. Wa ida taroko nalikane munggah sapa salib andalika sapa mengkono-mengkono panah halah mengko manjing sapa salib fi maqamil baqa ing dalem makom baqa. Ora dawuh sapa Saiful Awarif pengarang kitab Al-Awarif wal bati utawi kang kali fi maqamin ing dalem makom layak jubu kang ora ngaling-alingi ing bati sapa hakul hak ngane konti sama makhluk walal khalqa lan ora ngalingi ing makhluk anil haqi sangka Gusti Allah. Wal fani utawi kang fana iku mahjubun wong kang den alingi bil haqi kelawan Allah anil khalqi sangka makhluk. Jadi nggih niku sing makom bakok niku wau nggih pun karena melekat kepada Allah dirinya sudah dianggap fana. Tapi nek makom fana ya malah masih mahjub malah
malah maksud makom mana. Kana Allahu la wala syai'a ma'ahu. Kana Allah wala syai'a ma'ahu wa huwa al-ana ala ma'alahil kan. Kana wujud sapa Allah. Allah wujud, Allah ada. Wala syai'a ma'ahu, lan ora ana sesuatu iku maksud mau iku nyertani Allah. Allah ada, keberadaan Allah tidak disertai apapun. Kok keberadaan Allah dibarengi iki, enggak didahului iki, disusuli iki, tidak. Yakni anna hadza satamne iki wujude Allah halun iku tingkat, haluman iku tingkat wong gua kang taiman iku mutahak ikun dadi nyatakaken bima komil fana kelawan makom fana. Wa huwa kadiarane makom fana ada muruk yati iku ora anane ningaline man ora ningali ghaira maulahu ing saliyane gustine man yakni Allah. Wa huwa Allah al-ana ing dalem saiki iku alama ing atase barang alai kang iku ing atase makana ana sapa Allah. Allah wujud, tidak ada yang menyertai apapun, dan Allah sampai sekarang dan sampai waktu yang tidak dibatasi, begitu, tidak ada batasan waktu, keberadaan Allah ya seperti itu. Ya, itu kemurnian tauhid, kemurnian tauhid. Jadi kapan tengah kita, ono sing disebut sifat wahdaniyah. Wujudnya Allah itu bersifat wahdaniyah, satu ndatnya, satu sifatnya, satu amalnya. Sampai kapan enggak dibatasi waktu. Makanya disebut wa wal ana ala ma alaikan. Artinya annal amro sak temene perkara alladzi kang hasal kang hasil apa ladzi lidzalikal masahidi. Maring mengkono-mengkono wong kang ningali wa ta amr iku annal wujudal haqiqiyah. Sak temene wujud kang bangsa hakiki iku lahum namung milik Allah Subhanahu wa taala. Wa ghairu ta'ala Allah iku la wujudalahu, ora wujud iku maujud secara hakiki lalu kecuali ghair. Lah wa huwa utaiki amr iku al-wasfu sifat al-mutahaq iku kang dadi nyata lalu kedhi Allah Subhanahu wa taala fil wasi'in dalam kenyataane. Wa atamu idraki dalika utahe ora anane nemu mengkono-mengkono wujud. Nah iki terkadang kan yang ateis kan ngene. Kowe kok ngakoni Gusti Allah iku ana iku nang ndi? Piye rupane? Kan ngono malah. Lah, jawabane wa adamu idroki dalika utahe ora iso menemukan mengkono-mengkono wujud lalu maring Allah. Qabla dalika sadurunge mengkono-mengkono Allah kana Allahu wala syai'a ngarep niku wau innama wali wujudil wujud hijabi krana wujude hijab. Mergo ya pancen di ana hijab. Hijab itu penghalang. Lah, kenapa kok bisa ada penghalang? Wong liyane Allah itu dianggap gak ana. Kan ngeten. Apa mungkin barang sing ana kok ditutupi barang sing gak ana? Kan ngeten lho. Muskilatnya kan ngene kalau dianggap muskilat. Lah jawabnya seperti apa? Anane hijab niku nuduhake sifat qahari Gusti Allah. Mergo awak dhewe umpama kok ganti hijab mbok kuat mbok ora, ngoten lho masalahe. Nabi sing istilahnya ku kekuatan fisiknya nggih melebihi batas pajare manusa. Nabi Musa niku wong watu niku sekian meter tebele niku diangkat nyeng ngoten. Watu sing kanggo nutup sumur tua ning gone
kampungnya Nabi Syu'aib niku. Artinya perkasa Nabi Musa. Nalika Nabi Musa itu izin ingin mengetahui Allah, Gusti Allah nang jawi ngeten. Fa inis taqarra makanahu pasau fataroni. Ya wis ngene Musa nek awakmu kepengin karo ngandak utang kok hijab. Dengan gunung ngarep iku nek mampu bertahan, awakmu arep iso ningali. Fa inis taqarra makanahu pasau fataroni. Oke. Barang ono cahaya tajalinya Allah itu ditampakkan di gunung, ternyata gunung itu jebol. Itu jebol. Justru Nabi Musa beristighfar dan bertasbih. Lah nek gunung sing kaya ngono gak mampu. Lah awak dhewe kok kepengin ndelok ngedeng. Nah, jadi nek persoalan wujud niku tidak diperlihatkan oleh Allah itu karena apa? Karena ada hijab. Nah, kenapa harus dihijab ini? Kenapa harus dihijab? Karena menunjukkan sifat qahharnya Allah. Sebab kalau tidak dihijab, nanti kita manusia yang sangat lemah ini tidak akan mampu untuk menghadapi kenyataan tentang wujudnya Allah secara betul. Tapi nek secara terang apa niku nurul basira, pandangan hati, hijab tidak ada. Mboten mungkin wong barang ana kok ditutupi barang sing ora ana. Mergo nek kapan barang sing ana ketutupan banjur sing ana iku ketok ora ana, iku berarti kan eksistensinya kan sama. Gitu. Umpama gak ana tembok ngono srengenge isukne kan ketok ora gak kene. Gitu. Tapi srengenge muncul ora ketok ora gak kene mergo ana tembok. Berarti apa? Keberadaan tembok itu betul-betul ada yang menutup matahari. Barang ono ditutupi barang sing padha onone. Lah tapi nek Allah ada, makhluk tidak ada. Loh kenapa makhluk bisa menutup? Ya kan? Itu yang tidak mungkin. Tidak mungkin. Akan tetapi faktanya kita tidak bisa mengidrok. Mengidrok itu nyoting langsung, menemukan langsung itu karena kasih sayang Allah. Nah, nek wis tok kene niku kita akidah